Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi balaghana syahra ramadhana syahra siyami wal qiyami wa tilawatil qur'ani nahmaduhu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa nashkuruhu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ibadallah, hada syahru Ramadan, syahrur rahmah wal maghfirah wal 'itqi minan niran, syahrun tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabun niran wa tusaffadu fihi syayatin. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimani wa rahimakumullah. Sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ningkataken takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi saestu-estunipun takwa nggih punika kanthi nindakaken sedaya dawuh-dawuhipun lan nilar sedaya larangan-laranganipun. Takwa punika dados bekal ingkang paling sae tumrap lelampahan gesang kula lan panjenengan tumuju akhirat. Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ingkang artosipun, he wong-wong sing iman, kuwi diwajibke poso kaya sing diwajibke marang wong-wong sadurungmu, supaya kowe dadi wong sing takwa. Jamaah Jumat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Samangkin kula lan panjenengan sedaya sampun mlebet 10 dinten kaping kalih wulan Ramadan. Menawi 10 dinten kapisan sinebat minangka dinten-dinten rahmat. Mila 10 dinten kaping kalih asring dipun mangertosi minangka fase maghfirah. Inggih punika pangapunten saking Allah Subhanahu wa taala. Punika wekdal ingkang saestu aji tumrap saben kawula ingkang badhe ngresiki diri saking dosa lan kelepatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ingkang artosipun sapa sing poso Ramadan amarga iman lan ngarep-ngarep ganjaran bakal di ngapura dosa-dosane sing wis kapungkur. Hadis punika dados pawartos kebingahan tumrap kula lan panjenengan sedaya. Pinten kathah dosa ingkang sampun kula lan panjenengan lampahi, ingkang kula lan panjenengan mangertosi utawi ingkang boten kula lan panjenengan mangertosi. Lesan ingkang nate nglarani, manah ingkang nate suudzon, mripat ingkang nate ningali ingkang haram, wekdal ingkang kapucal tanpa guna. Sedaya punika kecatet nanging Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Pangapunten maringi lawang pangapunten amba sanget wonten ing bulan Ramadan. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimani wa rahimakumullah. Sedaya dinten kaping kalih punika dados momentum muhasabah. Sedasa dinten kaping kalih punika dados momentum muhasabah, introspeksi diri. Punapa poso kula lan panjenengan sampun langkung sae tinimbang wiwitan Ramadan? Punapa salat kula lan panjenengan saya khusyuk? Punapa tilawah kula lan panjenengan saya kathah utawi malah semangat kula lan panjenengan wiwit kendul? Sampun ngantos semangat ibadah namung murub wonten ing wiwitan Ramadan, lajeng surem ing tengah lan padangipun sirna ing pungkasan. Malah ing tengah punika kula lan panjenengan kedah niyataken tekad kangge nggayuh pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dawuh, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Ingkang artosipun lan pangeranku ngendika, nyuwuna marang aku, mesti aku bakal ngabulake kanggo kowe. Monggo kula lan panjenengan ngatahaken istighfar ing dinten-dinten punika, ucapno kanthi manah kebak penyesalan. Astaghfirullahaladzim. Sampun namung wonten ing lisan nanging tansah ngraosaken bilih kula lan panjenengan punika kawula ingkang ringkih lan kathah dosa. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimani wa rahimakumullah. Ramadan boten namung nahan lapar lan ngelak. Ramadan punika madrasah ruhaniyah, didik kula lan panjenengan supados sabar, supados jujur lan ikhlas. Ing tengah Ramadan punika sumangga kula lan panjenengan benahi kualitas diri kula lan panjenengan sedaya. Allah Subhanahu wa taala menika ngendikaaken dhateng Al-Qur'an, "Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Ingkang artosipun wulan Ramadan iku wulan sing ana turune Al-Qur'an, dadi pituduh kanggo menungso lan katerangan-katerangan bab pituduh kuwi lan pembeda antarane sing bener lan batil. Menawi kula lan panjenengan kepingin pikantuk pangapunten saking Allah Subhanahu wa taala, cedhakno kalian Al-Qur'an, waosno, mangertekno lan amalken. Sampun ngantos Ramadan lumampah dene Al-Qur'an namung dados pajangan wonten ing lemari griya kula lan panjenengan sedaya. Jamaah Jumat ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kalebet kawula ingkang pikantuk pangapunten wonten ing sedasa dinten kaping kalih punika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngresiki manah kula lan panjenengan saking iri lan dengki, ngilangaken dosa-dosa kula lan panjenengan lan nampi sedaya amal ibadah kula lan panjenengan. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul quddus salam wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibus syarafi wal ihtiram. Amma ba'du. Fa ya ayuhan nas أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين وعن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والطاعون والأمراض والفتن ما لا يدفعه غيرك عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وينهانا عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم
washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah.